Mulane sakniki niki kathah dai-dai yang dimonitor. Kathah para dakwah-dakwah itu yang diawasi. Kenapa? Provokator. Memecah belah persatuan negara ini. Jadi dai-dai modelnya mengadu domba. Tidak menyatukan, tidak menyejukkan hati. Justru ingin merubah negara ini. Makanya dai-dai sekarang kata yang diawasi oleh negara ini. Para dai-dai itu model Indonesia, boleh cari ilmu di Madinah sana, tapi meriki didamel model Indonesia, cari ilmu di India silakan. Tapi balik ke Indonesia kelambi ini model kelambi Indo, ojo ge kelambi India. Wong wedok-wedok ngalor ngidul katon udele ngoten niku. Ya damel selendang mari ngono. Damel giwang apa? Giwang itu cantene teng irung ngriki ngene. Nek gak percaya sampean ngono apa teng pasar, temen iki wong gendeng sampean. Gitu mboten? Jenengan iki wong Indonesia. Boleh belajar di Mekah sana, boleh belajar di Madinah, boleh belajar di Timur Tengah, tapi balik mereka tetap model Indonesia tidak tahlilan. Iki ono koncone tahlilan bid'ah, ono koncone tahlil haram, ono koncone istighosah sesat, ono koncone solawatan ngeten iki bid'ah neraka, ono koncone mulutan iki bid'ah ngene bid'ah ngono bid'ah taek. Yang itu kapal aku tentara ini. Jadi dai-dai itu jangan begitu. Niki Indonesia jangan dipaksakan wong desa puni wong mulia dadi iki damel jubah gak iso wak sampe ning sawah ngeluku jubahan. Nek gak percaya sampean pangalor itu jubahan karo ngarit dikira wong gendeng sampean, yakin saya wis coba sampean sesuk. Kadang dipaksakan supaya jubahan, yo gak iso. Dipasang kon jenggotan, yo gak iso. Sing jenggotan yo jenggotan ngono. Sing gak yo gak apa-apa ngono lho. Sing gak jenggotan kafir. Kadang ono kancane sing cingkrang ngene kok dipaksakan kon cingkrang, batukmu itu. Yo gak iso, sing cingkrang yo cingkrang ngono, tapi aja ngelokne sing gak cingkrang ngoten lho. Ngomongnya nek ana sing dawa ngene sikile najis. Cing-cingkrang gak. Ana kancane celane dawa mlebu ning masjid dipel. Tapi cing-cingkrang gak dipel. Apa terus celana kula dawa ngene sikile kula sikile asu. Atuke wong ngoten iki. Ini namanya radikalisme. Sekarang ribut nih, pun rame nih. Kadang penceramah-penceramah yang dicekal. Kenapa tidak Indonesia? Wong NU jelas Indonesia. Wong NU jelas Pancasila. Gimana mboten? Makanya melo NU Indonesia niki ngoten lho. Walaupun saya ini ya NU tapi mboten asal mlebet teng NU lha niki. Soalnya kula tentara. Tentara bukan milik partai. Tentara bukan milik golongan, tapi tentara adalah milik rakyat Indonesia. Tapi engko nek kula pensiun, karena saya sudah biasa menggunakan pakaian dinas seperti ini, nek kula tasik enten umur, mijing kula pensiun, nek tasik diundang ceramah, pakaian dinas enggak boleh, kula tak ganti kelambi bangser. Apa gak oleh? Ngomong gak oleh ngono sampean. Ya cok ndasmu karo. Yang mengikrarkan Pancasila itu Nahdlatul Ulama, yang lain enggak berani. Lagune teng mriki wau. Ngene mboten? Hubul watol minal i. Cinta kepada negara ini sebagian daripada iman. Itu solusinya. Resolusi yang dikeluarkan oleh Romo Yai Hasyim Asy'ari. Cinta kepada negara sebagian daripada iman. Siapa yang mencintai negara ini? Siapa yang mengamankan negara ini kalau bukan kita orang Indonesia? Brenda jeruat sing rukun. Didik-didik kopar kafir matane are. Ana kancane tahlil bid'ah.
Niki Indonesia niki Pak, nggih. Nek teng ajeng kula ana sing gak seneng tahlil, meneng cangkemmu. Kok iso nyocot ae. Niku waline Gusti Allah niku ya tahlilan. Romo Kyai Hasyim As'ari itu ngajini teng Mekah Madinah, Pak. Tapi boleh ya tetep tahlilan, boleh istighosa. Gus Dur itu ngajini teng Timur Tengah, Pak. Boleh ya tahlilan. Ngene mboten? Niku waline Gusti. Sampai niki wali apa? Kelasmu lho wali apa yu? Wong kelase wali murid keken cocot sampean iki. Melok omawon waline Gusti. Kersane mboten tukaran. Ya dene gak seneng tahlil, wis peneng cangkemmu jarno sing tahlilan ngoten lho. Nek tanggamu ana tahlilan, sampean gak seneng tahlil, nek diundang teko gak apa-apa, gak teko ya gak apa-apa. Nek misale teko, lungguhan ning ngarepe lawang menengoe. Kosa melok tahlil, kosa melok muni. Nggone ana badokan panganan. Oleh berkat gon mule. Penak napa mboten? Ngono tok ae, kene mboten. Siapa yang mencintai negara ini kalau bukan kita orang Indo? Indonesia niki sing damel Gusti Allah. Mangane mawon model panganan Indonesia. Teng Mekah niku wong buka puasa mangan kurma telu kalau teh gelas cilik niku mawon krasa wareg. Niku wetenge wong Mekah. Didamel ngoten karo Gusti Allah. Nek kula niki weteng kula niki mangan kurma 20 lho. Niku gak wareg, Mak. Niki wetenge wong Indonesia. Nek gorong kelban sego niku durung wareg. Nggih napa mboten? Niki sing ngatur Gusti. Gusti Allah dipaksakan kon mangan roti gak iso wareg. Wong London-London niku mangan roti dikai keju ngoten pun penak. Jenengan kakek malam belenok. Nggih napa mboten? Niki wetenge wong Indonesia aja melok londo sampean. Raimu rai Indonesia. Aja sok-sokan melok Madinah Mekah beda sing bedakaken Gusti. Pakaiane model pakaian Indonesia. Nggih ngeten niki modele ya. Sarungan. Ini kita seragam klambi putih-putih niki ya. Podho kerae podho ya. Seragam tahlil niki ya. Seragami ahli swarga Allahumma. Allahumma amin. Tapi wong wedok-wedok sebagian mboten seragam-seragam. Gak apa-apa, yang penting tahlilan gitu, betul? Ini model Indonesia ngeten niki wong lanang-lanang senengane sarungan. Ning ya biasane lho, ngapunten Pak Wakil Bupati mboten. Wong lanang ini senengane sarungan, elek niku jarang katokan, niku biasa ngoten. Pokoke wong lanang-lanang sing senengane sarungan niku elek jarang katokan. Soale kula nggih ngoten, kula niki nek sarungan jarang katokan. Soale wong sarungan niku demokratis, yo praktis, yo isis, yo gelis. Jadi kula ngeni sarungan ngoten. Niki modele Indonesia. Kula kepengin apa? Kepengin jenengan niki dadilah orang Indonesia yang sempurna. Jadi orang Indonesia yang semuanya mengakui Indonesia, sak panganane, sak pakaiane, sak bangsanya, sak dasar negara kita tetap Indonesia Pancasila. Gimana mboten? Ini harus begitu. Makanya lagu ni Wong NU ni lo, Pancasila jaya. Gini mboten, NKRI harga mati. NKRI ini harga mati negara kita ini. Siapa yang berani merusak negara ini? Siapapun yang berani merusak keamanan negara ini, merusak negara kesatuan Republik Indonesia, musuhi saya tentara. Tak patah ini sama saya. Nek kula tak patahin sama saya. Wong kula niku tukang mateni wong. Terus sampean iki wong dadi mulya apa? Mulya apa? Mulya dadi iki sampean nek kaken pola tak goleki temen tak bedil ndasmu kada. Kula niku tukang mateni wong kula niki. Dadi kula perang bolak-balik mateni wong tas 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 kok. Nek mboten kula pateni ya kula dipateni. Mati kula bocok rondolan. Jadi jangan main-main. Mengamankan negara ini mboten gampang. Nek wilayah dadi mulya niki ya. Mulya dadi niki
nek wilayah mulia dadi niki mboten aman, mboten saged ngaji kaya ngene sampean, yakin saya. Kula perang teng Aceh setahun, mboten saged ngaji ngeten. Berlaku jam malam. Rakyat yang bukan aparat mari semya magrib mlebu omah kabeh, kabeh metu. Aja nek sing metu. Metu ning dalan sarungan bedil tenan. Jam malam. Kecuali yang patroli tentaranya polisi. Polisi patroli. Pake onok meningkono misalnya onok ten onok wong sipil sarungan metu tanpa izin tanpa didampingi tentara mati tenggon purun ngoten temen mulane kongkon sing ngapik sing rukun jenengane urip teng Indonesia ayo cintai negara ojo tukaran jangan saling menyalahkan gini mboten jangan saling mencemooh jangan saling mencaci maki wis kono kowe gak gelem tahlil gak usah tahlilan sing tahlil terus tahlil gini mboten mboten. Wong karo wong Kristen kon sing rukun padha Islam ya kere-keran.